Bapak Brokemas para penderepun pengantin adalah pengantinipun nggih Mas Rais Harmoni. Ingkang sampun awis sampur tak suwun ingkang jumeneng nilaraken sasana kalinggan tumuju wonten ing sasana pangipingan. Kula atur kibing sesarengan menawi gedhe terakhir sampur yang terakhir. Terima kasih. Roma
ireng pengir ya duwe tipis esok lambe tipis ya duwe janggut nyatis esok janggut nyatis ya duwe kakek aneh esok bagi ane duwe udewe esok meski wis ono sing duwe meski ono sing duwe meski wis ono sing duwe meski ono sing duwe Mas Dik Sekar Gadung Mas Dik Sekar Gadung ya Sekar Gadung untuk tali aris ingkang badhe ngibing Sekar Gadung kula aturi jumeneng wonten ing sasana pahargyan sasana pangidingan biasane Mbah Putri nggih monggo Mbah Putri ya monggo Mas Dik Sekar Gadung monggo Mbah Putri monggo yang mengambil gambar silahkan ya ayo pit ayo dek besar dek ayo dek jala roh monggo tali aris ingkang badhe nderek ngibing Sekar Gadung nah ayo Kang ayo pit kapit benak epit iya pelaku pit itu bengi wapit bengi wapit aja nengen pit ayo us malu bisa us malu bisa us beloknya ngiri yang wong terate kan wong terate belok ngiri wong terate belok ngiri iki ra gelem belok-belok oh iya ya tuala melayu kang
Siratala. Cekap sematan matur sobat Wut.